Hyang Maha Agung mugia angsal pitulung mugia angsal rahayu angsal barokah saking kula separakan mugia angsal selamat nama tuan rumah mimi tuan rumah sedaya angsal papayu. Sugeng ramu sugeng basuking sugeng kepanggi malih sareng seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing wajib dihati-hati sing wajib dipusti-pusti seni sandiwara dwi warna pimpinane mimi kajiwa srini penguruse Ayunda Hajawi Witrini Widyawati alamate Desa Santing Kecamatan Elosara Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sesepuh kali kulongon sedaya sami nyakseni nyuwun agung pangapunten. Mama Rizky sing ditembangi Ariski minangkane tuan rumah dewek sareng majikan tuae gede Mama Endi Mimi Endi bos ayam putih minangkane bos ayam putih sing Karangasem omahe jae gede kanggo manten majikane gede minangkane anggun dua dewe kanggo mas genta nok aye gede mamae Ica nang detoe gede anake sematitin dewek dinani-nani bibisanani nokrani nokratnangan mamae Teddy Let ningrang sele tukang shopping Inomoji. Rizky sing ditembangi Mama Rizky minangkani sing ngormati kanggo majikan tua Mimi Endi Mama Endi minangkane bos ayam putih wong Karangasem dewek kanggo anggun buek dik minangkane manten majikan nok anggun sing ananing Jepang
kanggo omange Jaya sing duwe warung pecel lele eman-emane wong seduluran ora bakal lali bae selawase kanggo nokrani sing ayu dewek nokrat naik kedik mamae Tedi minangkane sing ditembangi mimiye Devanoe kedik mimiye Devano mamae Ariska minangkane sing duwe santing nok ikae kedik sing duwe sinartani sing duwe rias penganten wong gadur kang eeng dewek Mas gentanok ayi mamae Ica aja lali selawase sing eman katon emane kanggo mamae Abimanyu kedik mimie Abimanyu kedik kanggo nang deto anake semak titin dewe Aasen dia kedik Aasen di sing ananing Jepang Aasen di mimie Devanoe kedik sing ananing Taiwan omae Jaya sing duwe warung pecel lele mamae Ariska sing duwe santing anggun buah manten majikan mamae Tedi nokrat naik kedik nokranie kedik sing ayu dewek sing ananing Taiwan kanggo nok aye kedik Mas Genta mamae Ica dinani lali angger ora bisa lali Ariski sing lagi dadi penganten aja lali bae mamae Rizki kedik minangkane sing ora mati mamae Rizki mama tuan rumah mimi tuan rumah majikan tuai kedik mimi ending mamange endik sing paling eman lan sayang bos ayam wong Karangasem majikan tua dewe mama tuan rumah sing hormati majikan tua aja lalu mama endi mimi bapak tuane kembar sing ditembangi wong kali kulon aja lali omae Jaya sing duwe warung pecel lele bos Dharma Ayu ayae Akila bundae Akila wong gadingan papae Nanda bos kusen wong Cirebon Girang aja lali papae Haikal mamae Haikal aduh majikan tua mamae Endi aja lali Rizki penganten mama Rizki tuan rumah kanggo majikan tuai kedik mama mimi endi minangkane bos ayam putih sing Karangasem kang eeng sing duwe rias penganten wong gadur mama
manyue kedik sesepuh kali kulon aja lalik bae selawase bapane kembar bapak tuane kembar bos telur asin wong kali kulongon mimia depano sing ananing taiwangan aja lo digaweng lamun manten majikan anggun buang kanggonok anggune kedik nokran dia kedik nokrat naik kedik mamai teh dia kedik mas getang kanggonok aji kedik mamai icai kedik mamai indah wong dong kal aja lali mamai aris kasih dua santing bos Dharma ayu kedik wong gadingan ayai akila bundai akila mama papai haikal wong kiang binong minangkane sing ditembangi aasen die kedik sing ananing Jepang aja lali selawase bang putih ning gelungan nang deto anake sematitin ariski penganten lanang mama Rizki tuan rumah majikan tua mama Mimi Endi aduh omae jaya aja lali selawase ning pribasane pring uri rupu mengulon penganten lanang panas pring wong demen durung kelakon omai jea awan katon bengi rasa ketumon kuwayang temenok ikja lamun kula dikelakono cikanok cika ati gelisah yen sedina ora ketemu nok cika kaya hampa awak lemes kerasa lesu awan lan bengi ula beli bisa turu bos ayam putih kebayang-bayang kang pengen gagek ketemu yang sekian ning di sun pegel mulati apa ingkar janji yang ningen di anane pegel mulatane beli tahan rasane wayang temen ora laksana ulang demen sayang loli ning wong tua ati gelisah yen sedina beli ketemu bos
ayam putih kaya hampang awak lemes kerasa lesu awan lan bengi kula beli bisa turun kebayang-bayang kepengen kakek ketemu yang sekian ningendi sun pegel mulati apa ingkar janji yang ningendi anane pegel mulatane tahan rasane wayang temen orang laksana kula demen sayang loli wong tua bring uri rubung mengulon panas beri mung demen durung kelakon bos ayam putih awan katon kang eeng bengi rasa ketun wayang temen lamun pulang beli kelakon penganten wadon dewe kanggo penganten lanang minangkane ariski dewe nokanin sing duwe bongas pentil aturaken matur kesuwun aja lali penganten lanang kanggo Mama Erna kedik Mama Erna bos sayur minangkane sing ditembangi bos sayur minangkane wong si pedang kaenem dewek Mama Erna matur kesuwun nokhanine kedik matur kesuwun bapak tuane kembar bos telur asin aja lali bapak tuane kembar bos telur asin matur kesuwun nok cikang matur kesuwun aasen diek dik singananing Jepang matur kesuwun Mas Genta Mama Ica matur kesuwun omae Jaya Depano sing ananing Taiwan
ngaturakeun matur kesuwun nokratna nokranie gede mamae tedi matur kesuwun kanggo manten majikan anggun buah lo anggun sing ana ning Jepang matur kesuwun majikan tuangan mimie endi matur kesuwun bos ayam putih kong karangasen anake mati tinedi nang beto matur kesuwun pemain anda bos kusen aja lali masalawase bos Dharma ayu kedip ayae akila wong gadingan bundae akila sing ditembani mamae Rizki sing paling eman kanggo mamae Ariska sing duwe santing aja lali bae selawase nopika sing duwe sinartani sesepuh kali kula nendi eman eman kang emane wong seduluran ora bakal lali seumure ali-ali ilang matane diganti diralarane aja lali bae karo pulane ditinggal diralarane mamae ending mimie ending sing ditembani mamae Abimanyu mimie Abimanyu kang enge gede aja lamun nom anggun buah manten majikan dewe bapak tuane kembare kedip bos telur asin wong kali kulon mas genta aja lali mama Icano aye gede mama Rizki tuan rumah pengantin wadono cika dewe Rizki pengantin lanang Sendi sing anani Jepang nokrat naik dik sing anani Jepang anani Taiwan mamae tedi aja kamu balung bale delikane mimpi Devano santole galara najanlah kagawe katon kang gawe katon bayangan mamae Aris kae sing duwe santing dewek anake mati nang deto aja lamun bapak tuane kembar bos telur asin Jaya sing sing kue warung pecel lele bos Dharma ayu wong gadingan ayae Akila mamae Abimanyu